Mulai main pena. Bang, wis rampung pecetane, tang-tangi. Temenan kok Bang, wis rampung pijet tiket be. Kaya wis temenan. Wong aku mijet tiket mau kok ora krasa. Mulane dipijet tiket aja turu, main rasake penak. Waduh, saking penake kok Bang. Sekarang awake lara kabeh mau bermacul. Lagi piro bayarane Bang? Ya biasa, 1.000-an. Utang dhisik ya. Oh, asem tenan. Wong dipijeti nganti penak nganti turu kok isih pak diutang. Kok karo sapa wae sih Bang, rasa kuwatir. Ngorong dino meneh tak bayar. Nah, wis aku bayaran macul. Ya wis aku tak keling wae. Ngerti koyo ngene ngerti pak diutang aku ogah mau. Weruh ah. Ya wis, matur nuwun ya Bang Ya, ya. wis, siap-siap. Tanpa turu aku awake lara kabeh. Oke, Bro. Dino iki wis laris po dagangane po. Ya wis lumayan nih, taltil-taltil. Lah awakmu piye wis oleh pasien po? Ya wis oleh siji. Ya wis lumayan ra kena makan siang. Makan siang opo? Wis mijet kesel-kesel nganti turu, yo malah diutang. Gus, kok ngono ya, ngentekke balsem tok. Lah yo ngerti kaya ngono ngerti Pak diutang tak mijeti nggo sikil aku mau ora tangan. Lah dincot-incot sisan wae. Yo. Lah janjane kowe iki dodolan opo wae sih? Yo rena-rena Gus, ana jamu pegelino, ana jamu kuat, ya ana jamu sari rapet. Bedani. Pak jajal jamu sari rapet apa Gus? Gus, aja aneh kowe, rapet temenan malah gegar. Oh iki Gus, iki produk terbaru iki Gus. Jamu awet muda apa mung cek promosi iki? Harga promo karo kanca ae kok. Harga promonan barang. Soale iki produk terbaru Gus. Nah awakmu kok rutin ngombe iki wong-wong do terpesona karo wajahmu. Masalahe kelihatan lebih muda saka pakmu. Oh, polomu kuwi, rak sak ngombe kuwi wis jelas. Keterlaluan enom aku wis kopane aku. Kowe tukang jamu pancen pinter kok nek promosi. Ya wis, aku njupuk jamu sing mau kae. Jamu kuat. Gus, sik Gus. Pak opo awakmu ki? Jamu kok pake opo? Ya tumbe. Yo maksud iki Pak Gopo lha wong bojomu ning luar negeri kok. Tak mung. Wah, ono-ono ae iki Gus. Sing penting iso mantap-mantap. Wah, gak karep wah. Ya wis Ji, aku njupuk jamu iki siji, jamu kuat. Tak bayar engko nek wis oleh pasien tapi Yo wis ra apa-apa Gus. ya ayo Raji, keliling po. Ya, ayo mangkat. Ya wis, nek kene sepi yuk. Pijat. Bang, mampir ini, Pak Pijitan aku. Ya oke, siap. Pak, pijitan apa, Mas? Iki aku bar apa saka sawah awak pegel nek penak Oh, iki. berarti pijat pegel lah yo awak luka. Iya, Aja, iya. babar ayo. Piye iki? Lah iki antarane iki piye, Mas? Kes apa diutang iki? Iki Yo kok tak kes tapi ngenteni sawah payu dhisik ah. berarti intine diutang. Heeh. Oh, ora ngurus, ora nglayani. Oh.
dijaluki tulung mijeti kok malah kok kono. Ya, piye Gus, ora dilanjut. Malah tuak utang meneh, aku mau wis diutangi sik utang meneh tinggal suwen. Mas, Rene. Tapi pelanggan baru. Ayo. Dodol apa, Mas? Iki mbak dodol jamu iki. Oh, lah nek Mas dodol apa? Aku tukang pijet ah. Piye sih kene kok tikar barang takoni. Pasrah, Mas. Iso pijet capek-capek. Ini Gus. Cewek iki Gus, tak karep aku kowe kan diutang karo aku sih, dianggepe lunas. Kok nek kok aku wis mijeti ceweke, kok oleh bayaran tak keke kowe sisan duite. Lah kok kowe iso mijet? Wis iso agar penting ngene-ngene wae Ayo sih. wis lah, kowe seneng wis, gak apa-apa wis. Ayo berangkat. Ora. Anu Mbak, engko soal mijeti aku wae. Soale kae kancaku tangane iki keteklek kok. Mrikili jagonge mau ya. Apa sampean iso mijet, Mas? Aja ngece sampean iki, Mbak. Soal mijet-memijet raba-meraba iki keahlianku ki. Ngene Bu iki aku tau kursus 2 tahun lho. Kursus apa, Mas? Bengkel penjahit. Kok kursus bengkel, yo mijet ra. Engko soal sampean Pak jaluk pijet apa, iso kebeh aku. Jadi sampean aja kuwatir Pak jaluk pijet apa, Pak pijet refleksi, pijet plus, minus ya ono kebeh wis tenange ngene. Kan sampean ki ono-ono wae. Pijet capek wae wis. Yo siap. Lah nek pijetan bajune dibuka apa ora usah, Mas? Terserah sak senenge sampean, Pak. Jaketan yo kena. Nganggo sarung ora apa-apa sih. Ora apa-apa, Mbak, malah luwih gampang malah. Lah nek pijetan ndi, Mas? Ning kamar apa ning kene? Pak ning kebon ya ora apa-apa, Mbak. Ya aku wis nggawa klosoke kok. Aja ora ndak dikeroyok semut engko. Sampean wae, Mbak. Aku anut wae. Ya wis yo, Mas. Dinten ning kene sik yo. Kayaknya gaya gitu. Tenang. Aku yang mijeti po. Kok tak tambah 50.000. Gus, tidak bisa. Kan wis sesuai perjanjian ra, Gus. Wong lagi awakmu wis biasa mijeti wong sih. Tapi kan ora ono sing model ngene iki. Wis, kita atasannya aku. Engko kowe golek meneh. Wis asem tenan kuwi iki. Ayo, Mas, tak pijetan ning ndi ki? Ning kene wae, Mbak. Sampean Pak pijetan kok jajal badan mbahne sih, Mbak? Tak pijetan ki duduk aku, Mas, tapi mbahne aku iki. Waduh. Piye iki, Gus? Nya, kae Gus, jare awakmu sing mau mijeti. Apa-apaan mau ora oleh. Saiki aku kon mijeti. Piye karepe? Ya wis tak tinggal menjero sik yo, Mas. Nak mijeti bae sing hati-hati nganggo perasaan. Perasaan-perasaan opo wae? Perasaan kecewa. Gus, ini Gus. Piye ono apa? Piye ono apa? Piye? Piye iki Gus? Menek Pak oleh opor ayam malah oleh grebudu. Yo wis asa kesuwen. Kowe kono gulung. Matan contoh kowe. Wih. Jingan kowe ana sapa kowe?